Langsung Langsung wae. Pak, Oh, nggih, langsung wae. langsung Pak Yanto. Oke, Caping Gunung nggih, kagum Supir Sepuh Pak Jalil monggo dimidhangkenaken nggih. Dan juga ibu-ibu Sinuman sugeng kondur sing pun kondur maksudnya sing ndok kene cek bolone to ya. Oke. Kagem tamu undangan tokoh masyarakat Sukun Sugeng Dalu Sugeng midhangetaken so mirsani serangan kula sakonco saking Mega suara campur senen Jombang. Udan ya Mas. Kudungi payung gitu loh. Dilalah alhamdulillah berkah Niki barokah. terang nggih, Udane terang. awet esuk pas kene manjing alhamdulillah terang. Berkah barokah. Artine menyambut tahun baru 2026. Bacot ke yo. Sekar bisa campur sari Mas Bambang Pak Jalil buat malam iya yo Mas Rito terima kasih Mas Resto
gubuk asmara.